Ngadhapi nah nika. Tulodo atur pambiwara badhe murwakani tata cara. Monggo. Kula ibu nek ibu. Sinten kang kersa? Tak dongake ora ono sing gelem. Monggo nggih. Asring ngene Kang nggih. Ajeg nggih. Bosen mboten? Mboten. Sinau kok bosen niku. Nggih. Kaya putuku engko. Males ah. Tahu. Ngaten nggih monggo. Mikipun monggo. Mboten perlu mawi nggih. Mboten perlu mawi. Nggih nika. Sithik-sithik mawon ngantos dumugi sumangga bismillahirrahmanirrahim. Seratanipun kok sumangga sarengan BSML LHRM. Awon ngoten nggih. Nika tegesipun apa nika? Nah, kok nak diayal ngoten kula nggih kalah. Tulisane ngono tenan kok. Monggo sarengan BSMLL RHMNN RHM. Apa nggih? Mila kedah dipun apa nika? Dipun sinau. Wonten ketika ingkang lepat, wonten ingkang singkatan, wonten ingkang napa jero kurung napa nika? Fiha besan. Fiha pamengku gati. Sing ora perlu diwaca mangke dicoret. Monggo, Mbak. Mboten musik ah? Ngacarane angge musik mboten? Mboten nggih. Ampun kulina musik kanten napa nika? Gending. Wow, gending napa kalau wau? Santi Mulya. Kok pirsa? Mun niteni nggih. Nah niki sae mun pirsa. Kok saged nyebataken? Lah niku wau kanca-kanca ampun ngaten nggih. Aja percaya. Monggo. Para tamu kakung putri ingkang cinaket. Menika mawon nggih. Mriko mawon, madhep mriko mawon. Para tamu kakung putri ingkang cinaket sih nugrahaning Gusti. Kawistara samudyanipun sampun samapta. Pramila laksitaning tata cara ingkang sepisan enggal kawiwitan. Murih lampahing tata cara wiwit purwa madya wasana kasembatan kanthi raharja niskala monggo kapurwaken kanthi basmalah. Sumangga basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi basmalah monggo. Ngoten mawon mencekap ya. Anggelun ora apa-apa. Bismillah. Ngoten pas saged nggih. Nggih, nika. Ngoten nggih. Kinten-kinten lagunipun dos pundi wiramanipun? Rada kecepatan sithik napa pas? Kula mboten mastani panggilan mriki kok. Iki lho bolo kene senengane kok pas. Kuwatir nek kon benerke menawa. Wah. Apik nggawa dhuwit cilik-cilik bareng pas ora tau susuk niki. Nggih. Nika. Terus pundi wiramanipun? Kedalipun terus pundi? Kedalipun terus pundi? Ya, sampun lumados nggih. Mangke tasih radi napa nika? Radi ndedeg sithik-sithik. Tapi nggih. Nek pas basmalah nggih, ampun apa nika? Nah, pamane kedisikan kalih mriku nggih, boten napa-napa dibarengi ingkang jenjem kemawon, tenang kemawon. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, monggo sak larik malih dipun telasaken. Tapi pun Mas, pertanyaanipun nggih. Monggo. Menika ngaten nika mangke menawi maraga ampun dipun paos tulodo atur pambiwara badhe pambagyaarja. Nggih. Ampun nggih. Monggo. Nika diliwati mangke dicorek ngaten. Monggo. Para ingkang sami rawuh kakung putri ingkang satuhu luhuring budi. Sedap. Baleni luhuring budi monggo. Satuhu napa niku? Ingkang satuhu luhuring budi. Nah, leres nek kalau luhuring luhuring mangke nek nyidam sari nggih dadi nyidam sare. Nah niki lu ya napa nika? Tutukipun bunder luhuring. Monggo. Raos bombong miwah mongko keng manah. Bapa Harjuna sekalian mboten saged kagambaraken.
Sampun cekap nggih. Sae napa mboten? Sae. Monggo saged kundur, ampun kapok nggih. Ampun kapok. Nggih. Nah, nika pinten kalian Pak Ngat Tangadiman. Nek ana tembung ampun kapok nggih, ngotene mboten kok ngelungke mik ning ampun kapok nggih, kalih nampake amplop. Ampun kapok nggih, Pak. Oh, ngoten nggih. Ngoten nika. Nika. Ingkang kula pikajengaken nek kagem etika pas nampani amplop ampun kados garap seni kalian Pak juru foto. Matur nuwun nggih, Pak. Inggih. Oh. Niki garap seni ben napa nika? Asiling gambar sae mboten napa-napa. Menika versi juru foto. Lepat mboten? Mboten lepat. Awit menika kagungan alasan piyambak. Seni menika mboten kedah dipun biji mawi lepat napa mboten nanging apik apa ora. Lah gandeng menika permadani. Sak boten-boten menika kedah pirsa. Oh jebule ngene. Kesanipun mangke wonten pamanggih sanesipun malih enak ngono apa tak gawe ngene. Lah nika dipun pasrahaken kalian ahlinipun piyambak. Malih monggo. Nika ingkang wetan piyambak menika. Mas Raffi Indra mboten nggih. Mboten. Ingkang jejeripun Mas Raffi Indra, Bu napa Mbak sinten nika? Monggo. Nggih, dipun waos monggo. Nggih. Kedah majeng awit menika saptama menika kalian melampahipun dos pundi ingah-ingih napa mboten? Nggih, monggo. Awas nika nggih. Nah, kedah mawas swasana. Monggo. Menika ingkang ngajeng menika. Nglajengaken kemawon sithik-sithik. Sepenting mangke rata. Ning mboten kula urutke, nek diurutke mangke wonten ingkang ngitung. Aku ora uman iki, ngoten nggih. Monggo. Sedaya siyaga. Nggih. Awit saking bombongipun manah anggene badhe matur namung kandheng wonten ing samadyaning jangga pramila minangka sulih sarira ingkang piniji nun inggih Bapa Puntadewa wekdal kasumanggaaken nuwun. Nggih. Sekedap jemoningipun sampun sae nggih. Napa kendilun sithik? Oh, ngoten nggih. Ana sing ngarani kaya arep ulur dhuwit ilang ya. Ngoten. Niki nggih ujian mental nika. Kula gecul menika janipun mboten pareng damel runtik. Nanging sepados nika rendeng-rendeng sepados mboten ngantuk, kula selingaken tak aturi tembung-tembung ngaten sepados panjenengan emut. Aku dhewe nak ngadeg ngene kok diarani ameh luru duit. Nggih. Nah nggih. Nika kirang napa ya? Kirang ngeten nggih. Nah, kados ngeten nika. Ngeten. Pinjang dipun iwahi nggih. Lajeng swantenipun dos pundi? Poweripun. Kirang napa? Kirang soro. Kenging napa kirang soro? Kirang banter. Menapa? Oh, mikipun tebih. Mikipun ketebin. Nggih. Kenging napa kok dipun damel tebih? Ben ora pati dikrungokke. Nek ana sing iso nyalahke ateges ngawur niku, ora krungu kok nyalahke ngoten nggih. Betul nggih? Nggih, mangke pun caketaken ngeten. Nah, sing jablak mawon. Nggih, monggo. Nggih. Pun kula dherekaken lenggah. Ngaten nggih. Lah ingkang mboten perlu dipun waos sing pundi menika? Dalam kurung wonten nggih. Oh, atur napa niki? Atur pambagya harja kaleksanan ngantos purna. Lah niki nggih. Nika mau diaturi minggah. Awit ingkang kula aturaken panjenengan menika mboten pambagya harjanipun. Ning anggenipun ngaturi paraga ingkang mangayu bagya, tapi pambagya harja. Ngaten nggih nika. Monggo minggah salajengipun
atur tulodo atur pambiwara sasamunipun tata cara pambagiyarja. Monggo, oh panjenengan, monggo nggih. Angger ana sing kersa ngacung kula aturi. Nek sampun boten wonten, kula peksa boten wonten ingkang kersa, mulih aku pokoke. Monggo. Terwaca cetha kaduk ruruh hangarah prana bebaring pangandika Bapa Puntadewa pinangka sulih sarira ingkang hamengku gati para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Sampun menika rumiyin. Nggih. Nah, ngaten nggih sithik kemawon ingkang kula triti menika kedal to kalih to do kalih do. Nggih. Cetha kalih cetot. Nah, itu. Monggo tapi kalih kemawon nika. Nika kemawon. Monggo dipun pangsuli. Nggih. Nika. Nggih, dipun pangsuli malih monggo. Dugi mriki. Terwaca cetha. Terus Kaduk. stop. Terus mboten? Kaduk. Kaduk napa kaduk? Napa? Kaduk. Nah. Kedahipun napa? Lidahipun Kaduk. nempel napa? Waja kaduk. Kaduk. Nah, ngoten nggih. Monggo, lajeng Terwaca cetha kaduk ruruh hangarah prana babaring pangandika. ah, stop sik. Leres nggih. Pangandika, leres nggih. Leresipun apa? Kenging menapa kok pangandi? Awit mboten wonten. Nika pirsani, Mbak. Nika pirsani. Pangandi. Do nek ana hane nggih pangandika. Pendhita. Nah, nika ana hane nggih. Nggih. Monggo. Lajeng Pangandi Bapa leres nggih, Puntadewa. pangandi leres nggih. Lepat Pangandi. Nah, ndi? Pangandi. Monggo, iki. Pangandi Bapa Puntadewa. Nah, pangandi. Pangandi. Wah, dipun pirsani, pun pirsani. Lewat dipun pirsani. Napa? Babaring. Ayo. Bebaring pangandi. Pangandi. Nggih. Pangandi. Ya, tekan ko, tapi tekan ko. Napa? Apa? Napa? Babaring pangandika, cobi. Nggih. Nah, Nggih. monggo. Nggih. Nggih, monggo. Prana bebaring pangandika. Leres mboten? Pangandika. Nah, baleni. Babaring. Monggo. Prana bebaring pangandika. Oh, nggih. Mangke gleden. Pangandika. Nah, mangke caranipun gleden bongsal wangsul. Pangandika. Salah. Pangandika. Nah, ngoten nggih. Monggo, lajeng. Prana bebaring pangandika Bapa Puntadewa pinangka Puntadewa napa Puntadewa? Puntadewa. Nika leres. Punta. Dipun pirsani. Punta. Puntadewa. D napa D? Dewa. D. D. Ah. Do nggih. Puntadewa. Dewa nggih, terus monggo. Puntadewa. Pinangka sulih sarira ingkang hamengku gati. Nah, gati napa gati? Gati. Gati nggih. Gati. Ingkang tasih kirang cetha napa nika? Punta Dewa. Dan caranipun mangke gleden alon-alon rumiyin. Punta Dewa. Punta Dewa. Ngaten nggih? Mboten Puntadewa. Nah nika kedalipun ngaten nggih. Pirsa nggih, panjenengan ngrumaosi dipun lepataken mboten niku? Ngaten nggih? Menawi ngaten mangke panjenengan kedah nitosi sinten ingkang nglepataken? Mboten nggih. Nggih. Enggak. Mangga nggih. Telas nggih. Napa pun telas wekdalipun ya? Tasih nggih. Mun sak dumuginipun ingkang baken
nika nggih tajwid nggih, kedal. Nika saestu dipun napa nika? Baken sanget menika. Langkung-langkung ingkang minangka dwija utawi guru.